Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa li hadratin musannif hadzal kitab Syekh Muslih bin Abdurrahman wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi sayyidillah lana wa lahumul fa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim wa kana radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim wa kana lan maune ana sapa si Abdul Qadir radhiya muga ridha sapa Allah Gusti Allah anhu maring Syekh Abdul Qadir. Khabare kana yaqra'u iku maos ta maca sapa si Abdul Qadir fi salasata asyara ing dalem 13 apane ilman ilmune. Jadi si Abdul Qadir itu orang alim, wong pinter, menguasai 13 fan ilmu. Jadi ilmu-ilmu yang penting berhubungan dengan agama beliau sangat menguasai. Jadi kowe aja terus pengen dadi waliullah njur terus ora ngaji namung poso-poso wiridan tok. Monggo sampean dadi wali nafsu mangke. At-tafsira yu ilmu tafsir. Ilmu kanggo njelasake makna-makna Quran. Wal hadisalan ilmu hadis. Wal khilafa lan ilmu khilaf maksudnya perbandingan fikih, perbedaan pendapat, maksudnya khilaf punika. Jadi madzhabul arba'ah beliau sangat paham. Wal usulalan ilmu usul fikih, usul hadis dan sebagainya paham betul. Jadi ilmu-ilmu sing pokok-pokok ngerti. Wan nahwalan ilmu nahwu, ilmu tata bahasa Arab. Kiai ora ngerti nahwu ya nyamari monggo macane kitab angger disampari kabeh mangke. Ngoten kudu ngerti nahwu. Ya saora-ora iki ya jurmiyah paham, imriti iso. Ya tapi ya angel wong biasane ngerunggane tekan imriti wis mulai do imriti liya. Lulus SMP ora neruske dini nyai. Syukur tekan alfiyah Ibnu Aqil dipahami tenanan. Ya insyaallah cara maca kitab dirungokke enak, njelaske insyaallah ya ora salah paham. Mergo ngerti balungan kalimah. Wal qiraat lan ilmu bacaan, maksudnya ilmu tajwid, ilmu Qur'ane ya paham. Wa ghairu dzalika lan seliyane mengkono-mengkono at-tafsir wal hadisa sak teruse. Wa kana lan biyanana sapa Syekh Abdul Qadir iku yufti paring fatwa sapa Syekh Abdul Qadir ala madhabil imami ing atase madhabe Imam Asy-Syafi'i ya Syekh Asy-Syafi'i. Madhab punika rujukan cara berpikir niku jenenge madhab. Bahasa kita ya paradigma cara berpikirnya dalam bab fikih dia larinya kemana. Niku babakan fikih, nak babakan ning gone referensi kula jenenge marjiknya kemana. Marjiknya. Marjik bimakna marja. Kowe kuwi iso dipendapat kaya ngono kuwi dasarmu buku ndi? Kitab apa? Ngoten kan mesti ditakokke niku secara ilmiah. Yaitu kalau dalam babakan bukunya diistilahkan sebagai marjik dan marjiknya. Terus nak nggon babakan pendapat, madhabmu melu sapa? Cara berpikirmu, paradigma berpikirmu ki melu pendapate sapa? Ngoten ya. Wal imami lan Imam Ahmad bin Hambalin ya Syekh Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal niki umure luwih sepuh. Karena Makkah dan sekitarnya itu adalah pengikut madhab Ahmad bin Hambal. Sampai sekarang, wong Makkah sak sekitar ini madhabe Hambali dari segi fikih. Niku Imam Hambali senajan murid Imam Syafi'i, babakan donga kunut ora cocok karo gurune.
Padahal gurune ya ora apa-apa ngono kuwi, ora dosa. Cara Imam Ibnu Hambal donga kunut niku ora sunnah muakkadah. Mulane ning gone Makkah sak sekitare nak subuh ora do ndonga kunut mergo madhabe Imam Ahmad bin Hambal. Sementara Imam Syafi'i di sekitar Baghdad, Irak dan sekitarnya, Mesir dan sekitarnya itu rata-rata pengikut madhabnya Imam Syafi'i. Niku nak subuh do ndonga kunut karena Imam Syafi'i menganggap bahwa doa kunut itu sebagai sunnah muakkadah. Tapi yo nalikane Imam Syafi'i pas ning gone Makkah niku gene gurune rawuh ki ya dimulyake kaya kamar sing enak. Anak wedok Imam Ibnu Hambal sing rada curiga. Bapakku ki kiai, kondang di mana-mana. Meguru-gurune kok luwih enom. Dadi sing dadi anak kaya ora trima. Mosok abahku kok meguru karo wong sing luwih enom. Niku anak wedok niku rada ngintak-ngintik. Oh, dari niki gurune abahku tapi kok ijek enom. Sewengi iki turu tok. Salat tahajud yo ora, qiyamul lail yo ora, wiridan yo ora. Gaweane turu ngono diguroni ngono. Mandang esuk-esuk wayah arek subuhan ngoten tangi idep-idep matur kalian Imam Ibnu Hambal, iki mau sewengi aku wis iso ngrampungke sekitar 100 permasalahan fikih. Terus Ibnu Hambal nyeluki wedok anake wedok, "Wino rungokke. Guruku ketoke turu, jebule ora turu, mikir. Ora kaya kula jenengan sedya ketoke mikir jebule." Imam Syafi'i ketoke turu jebule mikir, didelok ya nyatane turu tenan, ya ngorok tenan. Tapi ternyata dalam tidurnya itu dalam posisi tiduran, berarti mungkin ora tidur, posisi tiduran. Imam Syafi'i bisa menyelesaikan kurang lebih 100 permasalahan fikih. Wino, pantes ra ada di guruku. Iya, Bah. Nah, karang gurune luwih nomo, karang guru datang dikasih kehormatan. Kon ngimami salat subuh. Niku jamaah Ibnu Hambal wis dombatin. Wah, iki engko paling-paling iki kunut iki. Jebule mandang Imam Syafi'i ngimami salat subuh niku ning Makkah ora kunut. Ora kunut. Salat subuh lho ora kunut, padahal beliau menganjurkan kunut karena menghormati Ibnu Hambal. Ngoten. Tutuke salam ya murid Ibnu Hambal nggih matur, "Lho Bah lah jenengan ki mengajarkan subuh untuk kunut kok jenengan teng mriki mboten praktek piyambak." Oh, kuwi rak soal khilafiyah to. Aku ning kene ngerti jamaah kene kuwi pengikutmu. Ora seneng ndonga kunut. Mulane aku ora pengin gawe serike jamaahmu, gawe gegere pendapat. Imam Syafi'i ini contoh seperti itu. Jadi kalau nek duwe pendapat ki aja mbekeneng pengen diketokke ngoten aja, hormati pendapat orang lain. Ngoten. Malah ora kunut. Karena apa? Imam Syafi'i tidak ingin menciptakan napa istilahnya konflik. Lagi umpama Imam Syafi'i ndonga kunut pripun? Nah, mesti ya jamaah ya do geger. Lah iki gurune guruku, tapi kok ndonga kunut padahal guruku ora ngajarkan kunut. Lah iki berarti guruku ora manut karo gurune. Lah mongko timbul perdebatan di mana-mana. Imam Syafi'i enggak mau seperti itu. Oh, masalah sunnah we kok digawe geger. Dan cerita ini pun terkenal sekali. Sebaliknya ketika Ibnu Hambal ada di Baghdad, sowan ning ngene gurune, ya tau dijajal karo Imam Syafi'i kon ngimami. Ya ndonga kunut. Lah napa? Lah guruku ki mengajarkan kunut, Baghdad dan sekitarnya pengikut mazhab Syafi'i. Mulane aku kunut. Abote sepiro ta kunut? Wong yo apal kok. Ndonga kunut. Oh akhirnya ki jamaah Imam Syafi'i. Lah murid ki yo ngono kaya gurune. Padahal itu hanya karena untuk menghormati. Abote sepiro ta menghormati keadaan. Nah, jadilah orang yang bijak seperti Imam Syafi'i di Makkah tidak kunut karena menghormati Ibnu Hambal dan jamaahnya. Seperti Ibnu Hambal di Baghdad kunut karena menghormati gurunya. Pendapat Imam Syafi'i ya dipakai, pendapatnya Ibnu Hambal ya dipakai. Wa kana lan ono sapa ulama Iraqi, ulama tanah Irak. Nah, sehingga Syekh Abdul Qadir ya pantas nak melu mazhab Imam Syafi'i karena masyarakat Baghdad Irak rata-rata pengikut mazhab Syafi'i.
Wa kana lana sapa ulama Iraki pira-pira ulama Irak iku ya ta'ajabuna padha gumun sapa ulama min fatwahu sanggeng fatwane Syekh Abdul Qadir. Jadi ulama-ulama Baghdad do gumun karo Syekh Abdul Qadir. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa ulama subhanaman kelawan maha sucine Allah atau kamus paring sapa manhu ing Abdul Qadir. Subhanaman itu sama kami kalih subhanallah niku. Tapi dalam bentuk mausul. Subhanaman kelan musucine zat atau kang wis paring sapa manhu ing Abdul Qadir. Wa rufi alan wusdin lapurake ilahi maring Abdul Qadir marotan ing dalam suwiji ambalan apa soalun permasalahan. Apa soalun permasalahan atau pertanyaan. Ajaya kang apes sapa ulama para ulamaan jawabi saking jawabi soal. Dulu pernah dipertanyakan masalah ini menjadi pelik, menjadi muskil, sulit untuk dijawab. Suratuhu te bentuk rupane soal iku rajulun utawi wong lanang iku halafawu sumpah sapa rajul. Bitolaki klan megat bojone asalasi kang telu megat bain. Wah, bojoku tak pegat yang ketiga. Anahu ing setune kelakuan iku la buddha ora kena ora apa ayak buddha ing yen to nyembah sapa rajul Allah ing Gusti Allah taala hale mulur Allah ibadatan kelawan suwiji ibadah yan faridu kang deweni alias dia sendirian sapa rajul biha kelawan ibadah dunal khalaiki tanpa anane para makhluk ajmaina halis sekabehane fi dzalikal waqti ing dalem mengkonolah wektu ana wong iki sumpah ngawur sumpah nganggo syarat ngene aku nak nganti ora iso ngibadah sing ibadah kuwi sak donya namung aku tok til ning gone wektu kuwi sing ibadah bojoku tak pegat ping 3 ngono ki ajeli la prangel ngibadah sing ning wektu kuwi ora ana wong liya sing ibadah. Satu-satunya ibadah cuma 2. Li angel. Sampeyan tahajud. Kira-kira ndak kowe tok sing tahajud sak donya. Wah, akeh ribuan bisa jutaan. Duha. Ribuan jutaan orang yang sholat duha. Arek apa kowe? Korban. Arek apa meneh? Sedekah. Setiap waktu pasti ada. Kowe arep milih jam pira wis? Milih jam 6 mesti yo ono sing pas wayahe salat. Wayahe jam 7 akeh do duha. Arek ibadah model piye jeli? Do bingung padahal semua ibadah meskipun kamu ndepes sendiri toh di seluruh dunia ana sing nglakoni. Masalahe dhek gawene koyit niku dunal khalaiki ajmain lho. Selain saya enggak ada yang beribadah pada waktu tersebut. Satu-satunya cuma saya. Yang melakukan ibadah itu hanya saya satu-satunya. Lanjut piye? Ibadah apa kowe arakan? Poso, sak donya wong do poso. Haji bareng pirang-pirang ewu wong, jutaan wong. Arep piye? Kumpul bojo, ngger wong ya do ndi bojo. Meneh apa? Maca Quran. Pendak wektu ya akeh wong maca Quran. Nah, yo akhirnya dilaporke ning Abdul Qadir. Pripun niku Syekh? Iki ana permasalahan yang sangat sulit iki. Ana wong kok wis sumpah nek aku ora iso ngibadah, sing ngibadah kuwi namung aku tok sing nglakoni, wong liya ora ono sing nglakoni ning wektu kuwi. Bojoku tak pegat ping 3. Balih nyamari ngoten niku, sembrono ya. Laporke maring Abdul Qadir. Fama monggo iku apa hilasuhu utawi lolose soal. Ini jalan keluarnya apa ini? Lulusnya ini. Kholasi rampung Mas. Piye ge ngrampungi masalah iki? Piye iki kanggo ngrampungi? Mulane sampean sering krungu kholas rampung, khilas maksudnya ucul jalan keluare, tutuk jalan keluare. Piye jalan keluare? Faqala nuli jawab sapa Abdul Qadir Al Fauri ngatasé sak nalika, ora usah mikir sak nalika. Hilasuhu utawi jalan keluare. Soal iku ayat dia yen toh nekani sapa rajul Makkah ing Makkah Al Mukarramata kang den agungake wa yukhalya lan gawe sepi sapa rajul
almatofa ing nggon tawaf lahu kedue rajul fayatufanu li tawaf dhiwian sapa rajul usbuan kelawan kaping 7 wahidatan kelawan sepisan wa tanhalulan dadi ucul apa yaminuhu sumpai rajul. Wah nek iki wayah corona wingi ya rada cocok ya, wayah suwepi rentuk do tawaf kabeh dhek terus njaluk izin khusus niki nadhar niki lho. Iki nek ora iso tawaf kula iki bojoku kepegat niki. Lha napa? Kula pun lha kuwi wong sak donya ora ana sing tawaf satu-satunya dia. Iki nek wayah musim corona iki ya mungkin iso. Nek wayah hari lain piye wong misale dhek ora muter, dhek muter ning kono. Lah tapi sing ning dhuwur kono ya ana sing muter. Nah, kecuali nak pancen dilarang wong rentuk tawaf, mandek kabeh sik ra ono sing tawaf. Kasih kesempatan ini orang satu-satunya. Nah iki pas wayahe wingi Masjidil Haram tutup sebentar kae lah, kae iso lolos sensor iki. Nah. Falillahi mongke kuduwe Allah. Daruhu utawi benere Syekh Abdul Qadir radhiyallahu an. Allahumma ansurna fahati ridwani alaihi wa amidana bil asrari lati auda tahalatai. Allahumma ya wa Gusti unsur mugi nyumebarake panjenengan nafahati ridwani ing semerbak wangine ridho tuan alaihi ing atase Syekh Abdul Qadir. Wa amidalan mugi paring balaban tuan-tuan na ing kita bil asrori kelawan lantaran ilmu-ilmu rahasia alati audata kanggo nitipake panjenengan ha ing asror nitipake atau meminjamkan ladehi ing dalem ngarsane Syekh Abdul Qadir. Wa kana lan biyen ana sapa Syekh Abdul Qadir iku yalbasu ngenggo sapa Syekh Abdul Qadir libasal ulama'i ing pira-pira penganggone para ulama. Ulama itu punya pakaian khusus, ciri khas. Lah sampeyan sing ora ulama aja tiru-tiru nganggo ngono lho. Wong seneng do nyaru ngono iki. Pakaian khas itu kan ada jatahnya sendiri-sendiri. Misalnya, polisi punya seragam sendiri toh, punya seragam sendiri. Kowe nek ora polisi yo aja nganggo seragam polisi. Nggih senajan mungkin mboten sampeyan paringi pangkat dan sebagainya, tapi kan itu ada identitas. Identik dengan pakaiannya polisi. Ngoten. Sampeyan ora tentara ya ora usah nganggo seragam tentara. Sampeyan ora pramuka ya ora usah nganggo pakaian pramuka. Ya ana nggon-nggonane ya sama. Nah, terus niki pakaian ulama. Jadi ulama biyen ana jubah khusus yang itu biasanya yang memakai ulama. Kalau ning Indonesia atau di sekitar kita mungkin apa nggih bentuknya nggih? Biasanya nggo jubah, terus kalungan, serban, terus kene udeng-udeng di bendolke. Nah, ngoten niku. Ora lali ambek ngemut ngono ya, ngemut siwak ngono ya. Kayak identik. Nek perlu mbek nyangking tasbih. Lah sampeyan sing ora ulama ora usah nganggo pakan ngono, nyaru jenenge sampeyan. Nanti pas wah iki ana ulama gedhe iki wong sajadahe wombo serbane bendol gedhe kon ngimami jebule Fatihah bulet lembar-lembar ngisi-ngisini. Ngoten ya. Bulet. Nah. Ya misale ki sampeyan niku nggih ngoten niku. Ya nek ora jatahe kados napa nggih? Pakaian sales kan nggih enten. Sampeyan ora sales aja nggo pakaian kaya sales. Mengko ndak diundang, "Mas, dodol napa Mas?" Padahal kan arep mertamu ni calon maratuwa jebule dereni malah sales, lah malah repot mangke. Makanya pakaian-pakaian identik, pakaian-pakaian identitas aja melu tok gunake. Nak pancen sampeyan mboten termasuk kelompok tersebut. Sama Syekh Abdul Qadir mbiyen nganggone pakaian ulama karena memang beliau adalah ulama. Wa yatatoilasu lan nganggo jubah kang brukut sapa Syekh Abdul Qadir. Toyalis punika nika lho. Pakaiane nutup tenggene sirah mriki. Dadi jubah terus ndhuwuri ana kluncupe. Sampeyan nek sing kene malah ketoke malah kaya ngono nggih. Jaket nih, sakniki enten to jaket terus mburine ana tutupe lah. Kaya nek arep petinju ngoten itu nggo jubah sing nganti nutupi ngene. Ya dadi ya jubah ya sekaligus ana kawi tutup. Dadi niku ya tatoi lasu.
Hitoyalis punika pakaian sing modele kaya jubah tapi dhuwure mriki enten sing iso nutupi mriki ngoten. Ya ngoten. Niku pakaian khusus. Wayar kabulan nitih utawa numpak sapa si Abdul Qadir Al-Baghlata ing blesterane jaran lan keledai. Bihol. Nak himar punika keledai, nak bihol niku blesteran. Dadi jaran dikawinke karo himar utawa himar dikawinke karo jaran, mengko anake niki blesterane jenenge bihol. Iki engko nak diblester malih pun mboten saged. Ngoten. Dadi pun mandeg namung sak ngoten niku mawon. Niku bihol. Jadi bodine bisa jadi lebih besar daripada keledai, tapi lebih kecil daripada kuda di blester. Ngoten niku. Karena kan ana blesteran, wonten blesterane. Mbiyen blesterane antarane bebek karo mentok dadine napa? Branti. Nah ana sing ngarani tokbek mergone turunane mentok karo bebek utawa bektok. Nah, bektok ki aneh bebek karo mentok. Dan niki maksudnya napa kok wayar kabul balah simbol kesederhanaan. Maksudnya ngoten. Jadi si Abdul Qadir numpaki bihol, cara sakniki numpaki sepeda motor, ngoten. Lah nek sing numpaki jaran niki numpaki mobil cara sakniki. Anak saya numpaki unta, carane numpaki truk, numpaki kol, ngoten niku. Dadi nak unta itu kalau sekarang ya kendaraan angkut-angkut ya kelas kol, truk, ngoten niku unta. Wong sing sugih-sugih numpaki ya jaran ora unta, numpaki kuda, kendaraan pribadi. Kalau unta itu kendaraan usung-usung, ngoten carane kaya truk utawa kol ngoten niku. Atau cara mriki apa? Tosa, Viar ya ngoten niku. Sampeyan niku berarti sampeyan niki apa kae? Unta. Wah, kurang gede. Bihol kae, bihol. Bihol. Dadi wong jaman biyen nggih ngoten, wong sugih numpaki jaran sing regane larang. Wong sing rodok sugih numpaki wis jaran iki wis termasuk kelas wong sugih. Ora ngger wong kuat tuku jaran. Unta orang ngono iki kelas wong sugih tapi gawe usung kayak ngoten. Nah numpaki bihol carane wong kelas rendah. Dan niki kok si Abdul Qadir numpak niki. Maksudnya simbolisasi beliau berpenampilan sederhana. Wa turfa'ulan den Bismillahirrahmanirrahim. Wa turfa'ulan den aturake utawa den angkat apa al-ghasyatu wong kang njaluk tulung. Wa turfa'ulan den angkat utawa den aturake utawa den laporake sapa al-ghasyatu wong kang njaluk tulung baina yati dalem ngarasane Abdul Qadir. Maksude akeh wong ki ora iso mlaku, matang-matang dijunjung, diotong-otong, disowanke nek Abdul Qadir. Jaluke tombong nek Abdul Qadir. Niku pun sering. Nah. Niki ghasyah ki ketutup raine, mulane kene apa hal ataka haditsul ghasyah. Wong wedi raine ditutupi. Mulane dhek njaluk tulung. Wa idza takalama lan ing dalem nalikane ngendikan sapa Syekh Abdul Qadir jalasa mongko lungguh sapa Syekh Abdul Qadir ala kursiin ing atase kursi alin kang dhuwur. Syekh Abdul Qadir nak mulang linggih ning kursi sing dhuwur. Ben napa ben jamaah iso do weruh. Bahkan iki ya cuma napa valid napa mboten niku. Niku ceritane Syekh Abdul Qadir mbiyen kan awal-awale malamit ngumpet. Kon ngisi napa? Kon ngisi mauidhah ora tau gelem. Oh akhirnya suwe-suwe ditemu perintahke karo gurune, perintahke karo Nabi Khadir kon nyampaike mauidhah. Ya sediluk tok nang ngisi mauidhah, sak nyubar. Pendak berjumatan dianake pengajian. Walau kalilan sedelo. Oh akhirnya sing jumatan ning masjid mriku saya akeh. Nganti Syekh Abdul Qadir itu digambarkan duduk di kursi yang tinggi saja masih kurang pas. Sing ado-ado cek urung marem nek ora weruh wajah Syekh Abdul Qadir. Sampai beliau digambarkan itu pengajiane nganti sak njaba masjid. Suangka akehe jamaahe. Nganti Syekh Abdul Qadir niku munggah ning gone atap masjid. Jadi munggah ning gone lotenge ngoten niku bagian atas. Dan niku jamaahe mbludak. Ngoten niku
Syekh Abdul Qadir ada di luar. Sangka wakehe jamaah. Manggone dhuwur. Dadi kadang nggih perlu ngoten niku, goleke nggon sing jamaah iso weruh. Lah napa? Wong kadang niku apa meneh kok krungu pengajian iki. Namung semerep praupane tok niku lho wis marem ayem seneng ngoten wis saged seneng. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir fi kalamihi fa'ile ning mburi. Wa kana lan ana fi kalamihi kuwi ing dalem ngendikane Syekh Abdul Qadir apa suratun cepet wa jahrun lan suweru. Syekh Abdul Qadir iki nak mulang nak ngendikan rada cepet. Ora glendeh ni ora. Ya tur suarane suweru. Suarane suweru. Mboten kados kula suarane lembek ngoten. Nah kula nak suarane suweru terus serak mangke. Wa rubbama khotolan terkadang melampah atau melaku sapa Syekh Abdul Qadir fil hawai ing dalem udara utawa awang-awang. Ala ruusil asyhadi ing atase dhuwur sirahe wong kang padha hadir. Syekh Abdul Qadir niku sering niku. Awake mumbul karepe dhewe. Melaku di udara ngono hal biasa. Ora ono sajadahe. Nek Aladin rak numpak sajadah. Nek Syekh Abdul Qadir ora numpak apa-apa, angger mlaku nyek-nyek ngoten. Niku sing weruh wong akeh. Mboten namung si loro. Ala ruusil asyhad. Maksudnya di atas orang-orang yang pada hadir. Ora namung si loro, wong weruh kabeh. Syekh Abdul Qadir niku karomai ngoten niku. Lah napa? Mungkin nek mentu ngisor ngiyak-ngiyak wong akeh, akhire mlaku mentu dhuwur. Jadi ora usah dikawal ngono ya ora usah. Terus sing jamaah singgir-singgir niku ora usah. Syekh Abdul Qadir ngenyak-ngenyak mentu dhuwur. Mung ora didak sirahe ora. Nah didak sirahe kan penghinaan. Sumayarji unuli bali meneh sapa Syekh Abdul Qadir ilal kursi maring kursi. Wa kana lan ana apa waktune Syekh Abdul Qadir kulluhu ya sekabane waktuhu iku makmuron den rameake bitaati kelawan nglakoni pira-pira ketaatan. Syekh Abdul Qadir niku hampir waktunya habis untuk melaksanakan ketaatan. Maksudnya ya wong ahli ngibadah. Ya perlu kula njenengan nggih ngoten. Mulane iki ana istilah takmir amaro yu amiru takmiron. Tugase kon ngrameke masjid. Masjid ben rame, tapi rame dalam kemakmuran ketaatan ngoten. Masjid ki aja sepi, namung gawe jamaah tok til mboten. Nak kono ana TPK ngoten. Nak payane mumpuni iso maca kitab, nak perlu ya kono diulang kitab ben masjide sari, ben masjide rame. Ngoten. Masjid pasang gembokan, we bukake namung pendak wayah salat. Ketok menak sepi. Ngoten. Terus ketok takmire ora pandai memanfaatkan kas masjid. Hari namung diumumke pendak Jumat buangga nak iso kas masjid sekian puluh juta ngono buangga. Ketok menak takmir medhit ngoten niku. Takmir medhit ora dite dhewe, dite jamaah wae kok. Gunakan untuk kemakmuran masjid. Timbang di omah umumke pendak Jumat kas masjid sekian puluh juta, 90 juta, 250 juta. Isin to kudune kok malah bangga. Isin ketok mentakmire ora iso memakmurkan masjid. Dimakmurke masjid laporke. Lah untuk kegiatan pengajian. Ini untuk napa? Gratisi bocah-bocah sekolah ning TPQ. Untuk kegiatan ini, kegiatan niku malah kudune membanggakan ya itu to. Nah perlu iki wayah corona to nggo teparo jamaah masjid sing do iso mangan kuwi dijatah kanggo makan. Ngoten. Niku makmurke masjid. Ora takmir masjid namung gaweane namung numpuk duit wae. Kas kok diungtep wae ora entuk metu piye ngono. Makmuron. Ngoten. Mulane dhek dijenengi takmir kuwi maksude ora muamir kok, takmir kok. Njipuke we ora isim fa'il kok, masdari kok. Takmir. Kuwi artinya tugasmu kuwi kon makmurke masjid ngono. Kala ngucap sapa khadimuhu pembantune Abdul Qadir Asy-Syaikhu ya Bapak Guru Abu Abdillah ya Syekh Abi Abdillah Muhammad bin Abdul Fattah ya Syekh Muhammad bin Abdul Fattah Al-Harawi kang bangsa tanah Harawi. Khodam tu wis ngladeni sapa ingsun Asy-Syaikh ing Bapak Guru Abdul Qadir ya Syekh Abdul Qadir radhiyallahu an.
muddata arba'ina ing dalem mangsa 40 apane sanatan taune. Syekh Abu Abdillah Muhammad bin Abdul Fattah Al-Harawi punika khidmah dateng gurune suwene 40 tahun. Berarti awet dhek nyantri nganti duwe bojo ijek tetep khidmah maring gurune. Ngoten, khidmah maring gurune. Ya wonten ngoten niku sing wis mulih saka pondok rang yo tetep wektune, pikirane, tenagane cek gawe ngiwangi kiyaine mawon nggih enten. Niku nyonto Syekh Abu Abdillah ngoten. Nyonto Syekh Abu Abdillah nganti 40 tahun. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir iku yusolli salat sapa Syekh Abdul Qadir as-subha ing salat subuh biwudhuil isya'i kelawan gunakake wudune salat isya hadhil muddata ing dalem ikilah mangsa kullaha ya sekabehane muddah. Kuwi ora maksude Abdul Qadir bar salat isya terus sare turu mengko salat subuh ora wudu mboten ngoten. Maksudnya Syekh Abdul Qadir kuwi wudu gawe salat isya melek terus nganti subuh. Mulane salat subuh ora wudu. Jadi wudune salat isya digawe salat subuh. Itu simbolisasi penjelasannya berarti Syekh Abdul Qadir kuwi awit isya tekan subuh ora turu blas. Dan nak turu kan wis batal. Lah kok ora wudu kuwi maksude ora batal, ora turu. Lah terus pripun? Sewengi wektune digawe zikir, digawe qiyamul lail ngoten. Wektune ge qiyamul lail. Niku luar biasa. Niku selama 40 tahun Syekh Abu Abdillah Muhammad bin Abdul Fattah Al-Harawi mirsani Syekh Abdul Qadir seperti itu kegiatan sehari-hari. Wih, mendah kaya apa ya Kang ya wae ya. Kula mawon niku nak pas mboten musim corona riyen niku mulih sangka ngaji kan omah jam 11 bengi paling gasik. Kadang jam 2 jam 2 bengi mengko setengah 3 nggih iso turu. Ngoten niku kula tetep turu kok. Ngono kuwi subuh ngoten niku we nak ora sikatan dhisik mengko ngimami iso mbek dengkluk-dengkluk kok ngoten. Lah tapi kareng Syekh Abdul Qadir wong istimewa, sewengi awit isya tekan subuh ora turu ora apa-apa. Anak kula jenengan ya kabotan menapa. Lah nggih, jam 2, jam 3 agek turu, engko jam 4, jam 4 seprapat wis kudu ngimami mulang ngaji ngoten. Ya kudu menyempatkan waktu untuk tidur punika golek waktu sing tepat. Nah, golek waktu sing tepat. Bengi wektune entek digawe jungkung. Nah, niku Syekh Abdul Qadir, bahkan 40 tahun beliau melakukan itu. Ora tahu tahune ya mencret tenan kan. Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir iku idza ahdasa ing dalem nalikane hadas sapa Syekh Abdul Qadir jaddada mongko nganyar-nganyarake sapa Syekh Abdul Qadir fi waqti ing dalem wektune Syekh Abdul Qadir wudu'ahu ing wudune Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir itu setiap kali hadas langsung wudu, ngentut langsung wudu. Bar pipis cewek langsung wudu, bar berak cewek langsung wudu, bar turu tangi langsung wudu. Jadi keadaan melek niku mesti dalam posisi wudu, dalam posisi wudu. Mau tidur juga dalam posisi wudu. Di mana letak rahasianya? Niki kula waos wonten ing ngene mboten klintu wonten penjelasane wonten ing kitab Hazinatul Asrar. Niku fadilah wudu sing luar biasa. Senesipun dadekke rezeki barokah, ilmu barokah, orang yang sering-sering wudu itu sewaktu-waktu dia meninggal dunia, maka di alam barzahnya sana sudah boleh sujud. Orang yang mati dalam posisi hadas, kuwi awit mati nganti tekan sesuk kiamat ning alam kono ora iso sujud. Jadi ning alam kono wong ya iso mlaku. Rohania ini to iso mlaku, iso dolan, iso linggih, mung ora iso sujud. Mergone matine dalam posisi hadas. Kowe iki matimu dalam posisi hadas. Arep ngenteni sujud ning Gusti Allah, ngenteni sok nek wis kiamat. Ora abot iku. Mulane dibiasakan. Puwentingi wudu untuk begini. Jadi sewaktu-waktu kula jenengan sini niku napa kok wudu-wudu terus niku.
Mbok menawa misale sampean arep lunga wis wudu. Kok mbok menawa lho misale jebule niku sampean ndak terus kelilipan ban bis misale terus sampean mati kan posisinya dalam keadaan tidak hadas. Kuwi begitu roh jenengan metu saking nggone jasate jenengan sing kepletes ban bis mau niku teng mriku ditampa malaikat sampean wis oleh sujud. Loh, sujud itu kenikmatan luar biasa, orang gerwong lu dikai kesempatan iso sujud. Sujud itu luar biasa. Lah ning akhirat sesuk wong sing paling bangga iki dikai kesempatan ning donya iso sujud wis mati jek iso sujud. Ngoten, wis mati iso sujud. Mulane sampean nek pengin sesuk apa meneh kok matine pas sujud. Wong matimu ora sujud niku lho, tapi anggar posisimu selalu bisa wudu, bisa menjaga diri dari hadas, hadas wudu, hadas wudu, hadas wudu, niku ning alam mriko oleh sujud. Ya nek sampean dalam posisi ngopet, wudune pendana arep salat. Wis kuwi tok paling ketoke ya, wudune pendana arep salat. Wong kadang arep maca Quran we ora wudu kok ngono. Ni arep turu ya ora wudu. Lah kuwi kok misale sampean turu kok bablas. Kaya Mbah Surip ya. Bangun lagi, tidur lagi, ya. Bangun lagi, tidur lagi, terus tidur enggak bangun lagi. Nah, terus mati, bablas mati itu. Kuwi begitu rohmu dicekel karo malaikat, lho wis ora iso sujud. Lah sujudmu kapan? Sok nak wis bar kiamat. Apa ora susah? Dadi rohmu ning kono kuwi ya iso mlaku, iso linggih, iso turun, iso bebas. Mung ora iso sujud ya apa ora tersiksa. Nganti tengan sesuk dina kiamat. Mulane dibiasakno niku wudu. Wa sholalan salat sapa si Abdul Qadir rakaateni kelawan 2 rakaat. Wa kana idza shalla wallahu alam bisawab wal khata. Aqulu qouli hadza wa la minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.